delong penggalipun. Nah, kuliah ping pindho saiki. Ajeng ingkang kaping 3, kula tantang abeng sawung. Sawungipun Paman Suratimatra. Iya terus Kanjeng Rama sagah nedyan pagi sawung rumiyin. Iya, kon golek nganti surate mantra kula penemban. Kowe sajake wawang apa ora? Raos sing manah kula mboten. Syukur aja wedi. Aja wedi. Sinuwun Mandura Prabu Basudewa lan golek minta seraya nyanti. Ning ya nganggo totoan. Iki. Totoane apa? Menawi kula kawon kasatriyan Sengkapura